Halo viewer, ketemu lagi di Bekecot Bengung. Hari ini kita review GL di UHC. Oke, sebelum lanjut ke videonya, klik like, share, subscribe, ojo lali loncengnya diklik, klik dan gak ketinggalan update-update video terbaru. Oke, penampakannya, nah ini dimulai teko setir holder gak wave fiction. Terus ini karet iki gawe nggone fiction juga handle ini gawe FU sekalian sak spioni FU. Terus capit setir atau riser pakai CB150R LED. Honda Origo. Iki nek nanggane makelar gambar regane sekitar 250 sampai 300, tapi nek nang dealer nang ahas 150-an set atas bawah kanan kiri. Tapi nek kebetulan ono ya gak iso, gak ono bro. Rim master rim ngarep smash titan wis rontok kabeh jati bro, mungkin wis langsung dipasang wis gak adek dicet-cet maneh. Lanjut nang skok ngarep iki ninja cuman oplosan. Maksudnya oplosan itu T enggak WRR. T enggak WRR. Nah iki bauti loro nek RR. T enggak WRR. Nek sekoke enggak WR. R. Lampu gawe cuti-cutian, cuti palsu. Ya lanjut nang ngisor slebor. Bor iki gawe ori RR Ninja. Ini gitu second. Sekitar biro 200-an. Pengereman gawe Ninja R versi Ruji. Ki kaliper yo Ninja. Terus lanjut nang mesin sebelah kiri. Lah. Ki gawe blokop FU. Double AT ref sak tutup kiri, cuman niki blokop iki model plendes bocor kabeh bro, iki perlu perawatan ini lho. Oh ini tuh bocor kabeh. Spek jeroane iki Askro Mega Pro langkah 70 Shaker CPR kelepi standar FU 2219 gak salah. AC tarif biasa. Nah samanya wong Jawa Timuran wis pasti roh modele
apa iki stiker apa livery bis Jawa Timuran iki. Sing duwe iki ngefan mbuh gendeng bis. Nambahan burine. Oh, usuk kabeh, Bro, kadu mbah. Males mbah. Nah, ayo iki. Iki termasuk member kompak iki sing duwe. ID 098. New RN 285. Nah, iki New RN 285 iki ya wis sekedar info ae. Iki tipene mesin besi. Tipene Hino. RN 285 iki sing tipe air suspension. Stikere bekecot bungung speed. Oke, lanjut. Pedal starter gawe CBR. Penampakan jalur oli kayak blendes modelnya kayak ini uli tokok krengkes sing lubang standar TU munggah nang blendes terus langsung jalur ini munggah ini munggah ini tipe blendes ini isok di standar nomane cuma yo iku resikone yo bocor-bocor ngene lah. Oh yo iki gawe oli cooler pisan FU. Terus modele jalur oline cuma untuk pak kopling. Cuman dek ini ngatur iki liwat iki. Iki masuk nang cooler ini nah balik mana keluar mana ini reader ini nah ini akal-akalan sak sebelumnya sih kurang pernah ngerti nek model ini ki keleng ini ki cuman ini yo fungsi maksimal ini bro soalnya uli yang sebelumnya nang pertama keluar teko kompo uli terus ngedar nang gone askruk nang gone reso nang gone proko iki ditokno di sik rene. Nah, terus wis mlaku mrene. Bali maneh mlebu rene. Untuk rene iki ana lubang iku, kanale uli iku iku di tutupi gawe disumpet dibuntu gawe plastik steel nek nduk kene lim besi. Nah, iku dadi fungsi maksimal sebelum berfungsi sebagai pelumasan dekne uli ku mlebu lur sik. Mari ngono bali maneh mrene terus berfungsi maksimal. Oke, ya wis cukup ngono ae. Videone. Ada pertanyaan tulis di kolom komentar, cok lali, subscribe, klik loncengnya ben gak ketinggalan video-video update terbaru dari Bekecot Bengung. Oke, terima kasih.